Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmi kula Krisna Arvin Cahyo Kartika. Kula saking 11 IPS tunggal. Ten mriki kula badhe maos geguritan saka Google. Begal dening Iswah Yudi. Begal wong liya nyebut brandal. Saben dina ngasah gaman nganggo ungkal. Kanggo notong jero terminal. Begal pinter golek akal. Sapa wae bakal ditadekake tumbal. Begal uteke wis mirip kadal. Yen kecekel dulangan sandal. Begal saiki luwih tega nglarani, gawa pitul nembak wong nganti mati. Gawe gregetan para polisi. Begal diprantas ana ngendi-endi. Ketemon ngrampas ditembak mati. Begal saiki wis kebangetan. Wis kerep gawa korban donya krana asil rampokan. Haram hukume yen dipangan bakal nampa siksaning neraka jahanam.